Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang sangat kami hormati bapak-bapak kiai sedaya mawon ingkang mindulya, sesepuh sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu, khusus ibu saya kepolisian ingkang jaga keamanan ingkang sanget kawula mulyakaken. Hadirin sedaya kaum muslimin wa muslimat ingkang mindulya. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng muji syukur dumateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Shalawat lan salam muga-muga tetep dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sing kami mulya, ibadah sing paling mulya mangke kula tedhaken dawuh Gusti Allah, lak nopo nambani wong loro ingkang susah gak ndek dhuwit gak ono sing digawe bayar terus sampean gratis no. Niku ibadah paling top mangke dalile dawuhe Gusti Allah kula wacakno. Lah iya dadakan. Hadirin sedaya kami mulya, acara sore niki acara memperingati dino lahire Kanjeng Nabi. Soale nopo kita gak pantes nek ulang mulut mboten ngadakno memperingati dino lahire Kanjeng Nabi. Soale nopo mboten enten nikmat paling gede sing diduno Gusti Allah ing alam dunya ngungkuli Kanjeng Nabi medun ten alam dunya. Sampai Gusti Allah Ta'ala ngendika ngeten iki. Upamane aku gak gawe Muhammad, temen aku gak gawe swarga, gak gawe neraka, gak gawe menungso. Ini dawuh Gusti Allah nang tempat yai lah iya. Upamane aku gak gawe Muhammad, temen aku gak gawe swarga, gak gawe neraka, gak gawe menungso. Lho kenging napa ngoten niku? Mangke kula critakno sekedhik. Sebenarnya gak pantas nek jenengan mboten ngadakno tasyakuran. Matur kasun nek ngulan mulut dening napa Gusti Allah ngedono Kanjeng Nabi ten alam donya. Upamane Kanjeng Nabi gak medhun ring alam donya, nasib kita kaya apa? Lak wae-wae kodhok kadal dintekno. Mboten ngerti ganjaran, mboten ngerti dosa. Mboten ngerti swarga, mboten ngerti neraka. Mboten ngerti bojoku, mboten ngerti bojone tangga. Lus nasib kita kaya apa? Alhamdulillah lantaran Kanjeng Nabi lahir ten alam donya. Kita malah ngerti iki dalan ring swarga, iki dalan ring neraka. Oh, iki ganjaran, iki dosa. Soale Kanjeng Nabi Muhammad iku persane nabi-nabi sing jumlahe 144.000. Gusti Allah niku bungge ngutus nabi jumlahe 144.000. Ceritane padha. Mek ngandani iki dalan swarga, iki dalan neraka, iki ganjaran, iki dosa. Lan nabi 144.000 diperes karek siji terakhir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing dilairno ana ing ulan mulut. Alhamdulillah, bapak-bapak dokter, ibu-ibu, lho bangsa perawat napa tasih eling ngadakaken tasyakuran. Merkitan ulan mulut Kanjeng Nabi dilairno. Gak pantas nih kita mboten ngadakno tasyakuran. Lah hasilnya dos pundi kita ngadakno ngeten iki Gusti Allah ngendika, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Coro Jawa ning ngeten Bu. Gusti Allah ngendika, sapane wong sing nalikane tak paringi nikmat gelem ngrumangsani, gelem nyukuri, gelem matur kasun ring aku, temen bakal tak tambahi, tak tambahi, tak tambahi. Donyone tambah gemah ripah loh jinawi, tambah gampangi sandang pangani, tambah seger kuarasan awae, tambah akeh duwike,
lho akhirate tambah dhuwur swargane akeh ganjarane. Alhamdulillah dilo. Sore niko kita ngadakno tasyakuran. Mergi nopo, mergi tenan ulang mulut kanjeng Nabi dilair nonton alam donya. Kita gak pantes ngadak gak ngadakno tasyakuran. Matur kasun bebarengan. Nopo male wonten mahalul qiyam. Mahalul qiyam iku buyu riwayat lahire kanjeng Nabi diwaca terus sampean ngadeg sedoyo. Ngadeg sampean di syuting malaikat kangge seksi benjeno akhirat nek sampean seneng kanjeng Nabi. Podho kali sama nalikane lagu Indonesia Radio co sama ngadeg sedoyo. Iku bukti nyata sama seneng negara sing merdeka ana ing wulan Agustus. Lah Kanjeng Nabi ngendika weleh-weleh ni man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing seneng karo aku, temen wae ku besok bakal kumpul karo aku ana ing swarga. Kanjeng Nabi lho sing ngendika ngomong seneng gampang. Bukti ini apa? Loh, waktu riwayat lahirkan yang diwaca, kita ngadek sedoyo. Alhamdulillah kita ngadek nota syakuran. Soalnya terus ayat medeni ini bu. Kayak apa? Wala ing kafartum inna azabi lasyadid. Coro Jawa ini ngerti. Gusti Allah ngendiko. Sapane wong sing nalikane tak paringi nikmat gak gelem rumangsani, gak gelem nyukuri. Gak gelem matur kasur yang aku iten ana kon bisa tak yek-yek lho ana neraka aja nyalahno aku kek napa lho dos pundi ngenten iki lho hadirin sedaya kami nulyo nikilah api-apike kelakuan janjine kan Gusti Allah jeneng praktekno ngenten benjing bakal dadi sarono benjing sama nok donyane tambah gemah ripah lo jinawe nok akhirate swarga panggonane mergo lho njeneng ngadakno acara kados ngeten iki. Kabeh nuduhno sampean seneng Kanjeng Nabi. Pak Kubur, ana apa to Kanjeng Nabi blokong? Kok Gusti Allah sampe ngendika ngoten? Upamane aku gak gawe Muhammad, temen aku gak gawe menungso, gak gawe swarga, gak gawe neraka. Niki monggo nggih, kita terusno cerita teng kene Quran hadise. Ngeten tak diantarani Kanjeng Nabi ini alate Gusti Allah kangge nopo kangge nyelamet no menungso menungso supaya gak mlebu neraka supaya menungso mlebu swarga soalnya nopo to soalnya nggih Bu nggih Pak nggih Gusti Allah nggih swarga ini sampai triliunan tahun terus ten Al-Qur'ane umplang-umplang gak ono calon penduduk sampai swarga dipromosekno ditawak-tawakno sapa yo sing gelem dadi calone penduduk swarga sedaya makhluke Gusti Allah mboten wani malaikat ditari jawabe fa abaina ayyah milnah mboten Gusti malaikat mboten wani dadi calone penduduk swarga kok ngene apa malaikat gak wani malaikat pinter nek calone penduduk swarga syarate angel setengah mati. Lah kok dadaan Pak menungso balem ditari langsung tanda tangan siap dadi calone penduduk swarga fahamalahal insan banjur tanda tangan sapa menungso siap dadi calone penduduk swarga utawa neraka kenapa menungso wani tanda tangan siap dadi calone penduduk swarga sampe dibodhok-bodhokno Gusti Allah. Tadi malaikat gak ngandel, nek sama nih sama lebu swarga niku gak ngandel, gak percaya. Mergo swarga niku gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa. Lah syaratnya dadi calone penduduk swarga kudu medho ning bumi. Urip nok jeroning awak. Awak gak iso gerak nek mboten digerakno nafsu. Nafsu gak iso gerak nek gak digerakno setan. Setan bahan bakune wowone genin neraka. Menungso manggon nang jerone ati, akal manggon nang jerone utek. Tapi niki nek gak dijelentrengan kadang bubidan bu napa kadang-kadang gak ngerti. Kula jelentrengan Bu nggih, ngeten nggih. Nek mboten ngerti niki jenengan mangke dadi wong mukmin angel. Eten nggih critane gampangane. Menungso niki kumpulan makhluk dobel loro. Jasmani kali rohani. Jasmani iku sapa?
jasmani kok awake menungso kali nafsune menungso jenenge jasmani. Lah rohani niku sapa? Rohani niku menungso kali akale menungso niku jenenge rohani. Lho. Pak Gofur, nafsu iku sapa? Nafsu iku perasaan sampean kepengin, kepengin, kepengin. Kepengin mangan, kepengin ngombe, kepengin rabi, pengen omah apik, pengen sugih dhewe jenenge nafsu. Manggone ten jantung sampean. Mentil sak kacang ijo munyer kaya jinamu. Ini kaya napa niku alat-alat elektro. Dadi nafsu manggone ten jantung. Nafsu gerak digerakno setan. Setan bantakne wong-wonge geni neraka. Gusti Allah ngin neraka dipersarine dadi setan. Quran niki mimari jiminar. Setan diperes dadi nafsu. Nafsu manggone ten jantung sampean. Nafsu gerakno darah sampean, sehingga darah sampean gerak gara-gara digerakno nafsu. Tanpa nafsu darah gak iso gerak. Tanpa nafsu sampean gak kepengin mangan, gak kepengin ngombe, gak kepengin rabi. Prai sekolahan gak nase mana. Ndel gek nopo? Fungsine nafsu nguripi awak. Awak kali nafsu jenenge jasmani. Pun tenjerune jasmani enten jenenge rohani. Rohani ku sapa Pak Gopo? Rohani ku menungso lan akale menungso ru jenenge rohani. Menungso niku sapa? Makhluke Gusti Allah sing nantang perkara ndel-ndelno wanita tanda tangan siap dadi calone penduduk swarga utawa neraka jenenge menungso. Pun nalikane menungso tanda tangan waktu menungso badhe medun ring bumi. Medune menungso nalikane ibu-ibu hamil 120 dina. Qur'ane ngomong ngono ne lak menapa niku aku? Nalikane ibu hamil 120 dina teng jero kandungane ibu menenten makhluk loro. Siji awake menungso, loro nafsune menungso. Niku sing diarani jasmani. Menungso badhe medun ring kandungane ibu. Gusti Allah dikeploki malaikat. Qur'ane ngomong ngoten. Apa njak sak tuwise gak usah maca Qur'ane. Nyuweni. Cara jone Gusti Allah sampean kok tegone kok mentolone. Menung sampe sampean dunuring bumi. Bumi penuh sesak dengan jin priprayangan, gendruwo gentayangan, setan-setan kelayapan. Upamane sampean lebokno njerone awak. Awak gak iso gerak nek mboten digerakno nafsu, nafsu gak iso gerak nek mboten digerakno setan. Saman kok tegone Gusti, gak kira dunung saman titeni saman terusno. Mangke lak kabeh menungso mlebu neraka. Niki Quran lho, Pak. Gusti Allah dikeploki malaikat muring-muring ini alamu mala tak lamun malaikat. Kan ngerti apa? Biar biar biar. Malaikate mulih dewi-dewi. Malaikat gak ngandel, Pak, nek saman iso mlebu swarga. Kok swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa. Gara-gara nikulah Gusti Allah titenan kon malaikat tak perse malaikat. Malaikat diperes dadi akal. Akal wis dadi Gusti Allah ngendika akal wonten dawuh Gusti. Aku durung tau nggih makhluk sing mulya ne kaya awakmu akal. Kon ngerti tugas makhluk mboten Gusti. Menungsa pe medun ring bumi. Urip nok jurune awak. Awak gak iso gerak nek gak digerakno nafsu, nafsu gak iso gerak nek gak digerakno setan. Setan bahan bakune wowone geni neraka. Akal tutno menungso, nasehatono kandanono tuturono aja pisan-pisan pok lirwakno. Bagaimana akal? Siap Gusti Allah. Akal nek menungso mlebu neraka awakmu katut. Nek menungso mlebu swarga awakmu katut. Kon gak iso pisah karo menungso bermilyat-milyat tahun lan kon gak iso mati sampe bermilyat-milyat tahun. Siap Gusti Allah. Akal kali menungso mlebu njur kandungane ibu. Nalikane ibu hamil 120 dina, mundur sedina. Begitu jarno kitab sing kula waca. Akal buanter playune nemu panggonan paling resik sarine air mani sing diarani utek. Ten utek sampean iku Bu enten mentil sak kacang ijo munyer kaya jinamu diarani akal. Wedhus nggih enten uteke tapi mboten enten akali. Akal mboten utek. Akal itu makhluk sing gak iso rusak sampe triliunan tahun. Menungso mlebune kari gak nemu nggon. Nemu panggonan paling kotor ireng jliteng, kotorane darah paling kotor sing membeku sing diarani ati.
Dadi ten jero ati niku enten bolongan telu ten tengah-tengahane omahe menungso. Menungso lan akal jenenge rohani sing gak bakal iso mati sampai triliunan tahun. Akal medun ring jero utek dalam keadaan kosong yuladu alal fitrah. Akal iso pinter nek gelem belajar, termasuk belajar kedokteran. Menungso medun ring jero ati dalam keadaan kosong, menungso disukani rekaman loro rokibun atid. Rokib ngerekam kelakuan apik sampean, atid ngerekam kelakuan elek sampean. Quran yang ngendika ngelakuan apik sak semut budak tetep bijing totalan. Ngelakuan elek sak semut budak bijing totalan. Mithqala dzarratin khairu yarah, mithqala dzarratin syarru yarah. Pun niki gampangane ngoten niku wae. Dadi garis besar ngeten Pak nggih. Gusti Allah nggih swarga. Swarga diperes dadi malaikat. Malaikat diperes dadi akal. Akal mangkon ten utek sampean. Gusti Allah nggih neraka, neraka diperes dadi setan, setan diperes dadi nafsu. Nafsu mangkon ten jantung sampean. Menungso sing nok njurune ati nek nuruti nafsu, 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 bolone setan neraka panggonane. Menungso ten njurune ati nek nuruti akal, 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 bolone malaikat swarga panggonane. Pak Gopur, nek menungso iku asale bahan bakune teko apa? Teko roh terus e. Roh niku napa? Aja takon roh Kanjeng Nabi takon pisae Gusti Allah, kuli ruhu min amri Rabbi. Tapi lebongkar saiki roh niku bahan baku kehidupan namanya roh. Mulai semut sampai gajah namine roh. Awake menungso saking napa? Qur'ane ngomong saking lemah. Lho kok saking lemah? Kadang-kadang Pak Dokter agak ngerti. Lho kok Quran ngomong jare awake menungso teko lemah ku critane kaya apa ngeten nggih. Saman nandur jagung. Saman urugi disiram meletek metu oyote. Oyote jagung nyerap sari lemah mlebuten oyot, mlebuten wit dadi wohe jagung. Wohe jagung saking napa? Saking wit, saking oyot, saking lemah. Sari ini lemah, sel-sel hidup ten lemah dadi wohe jagung. Wohe jagung setua diundoh, digodok, dipangan. Bapak-bapak melebu cangkem, melebu weteng diproses, sari ini dadi air mani. Oh, ngono dadi ini. Tadi air mani ini tenjeru wetenge bapak-bapak, saking pundi. Saking cangkem, saking pundi. Saking jagung, saking pundi. Saking uwit, saking oyot, saking lemah. Quran ini ku mboten dijelentir, tapi nggih garis besar yang tenang. Air mani nak jeru wetenge bapak-bapak, dalu-dalu dibelosok nak jeru wetenge ibu-ibu. Nggih, Bu, nggih. Ayo dadi apa? Dadi jenenge awak. Oh, ngono Pak Gopur. Awak iso urip digerakno nafsu. Nafsu gerakno darah sampean. Nafsu digerakno setan, setan bahan bakune wowone geni neraka. Lah niki ibu-ibu, tanggung jawab kula namung urusan rohani. Bapak-bapak urusan jasmani. Tapi no Al-Qur'ane jasmani didisikno niki. Rabbana atina fid dunia khasana tanggung jawabnya Bapak Ibu jasmani wong Indonesia kek nopo sakete sehat tanggung jawab kula sakjane kek nopo sakete rohanine menungso ne benyek swarga panggonane. Lah nikilah menawi jenengan saged kerja sama Masya Allah nggih mangke bakal lho sang donyane slamet akhirate slamet pun niku garis besar ya. Hadirin sedaya kami mulya Kanjeng Nabi niku benjing nuntut ten Al-Qur'ane ngomong ngoten. Nuntun napa nalikane Gusti Allah ngadili menungso benjing nalikane wis dina kiamat. Sedaya urip maneh. Sitok-sitok mboten enten sing ketinggalan senajan ge urip nang jero kandungan. Nalikane Gusti Allah dituntut Nabi Adam ngene ku menungso kok dikleler gak diurusi balik Gusti Allah nuntut Nabi Adam. Dam kon biyen lak tanda tangan siap ngebeki swarga, ngebikin neraka. Eling dam nggih Gusti, kula enget kula biyen tanda tangan. Dam ngomong gampang, buktekno saiki. Napa maksude Gusti? Ya swarga isen ana, neraka isen ana. Diiseni sinten Gusti? Lho, lak lali maneh. Ya anak turunmu iku baginen. Sebagian lebokno swarga, sebagian lebok non rokok, aku nggih swarga gede ini bertriliun-triliun kali bumi, nggih neraka gede ini bertriliun-triliun kali bumi, nak gak diiseni gunane apa?
Gusti carane mbagi dos pundi Gusti? Lho lak praktekno Al-Qur'ane lali yo. Ya undang-undange. Anak turunmu iku nalikane pok seleksi sapa sing ganjarane luwih akeh swarga panggonane. Sapa sing dosane luwih akeh neraka panggonan nak ngono? Paman faqulat mawazinuhu fahuwa fi isyatirodia. Sapa nang nalikane di total ganjarane luwih akeh timbang dosane ya iku wonge. Swarga panggonane. Wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Sapa nek di total dosane luwih akeh timbang ganjarane, yaiku neraka panggonan wis eling. Nggih Gusti. Gusti miturut perhitungan panjenengan. Anak turun kula sing ganjarane langkung kathah pinten persen? Sing dosane langkung kathah pinten persen Gusti? Anak turun kula sing bertriliun-triliun iki sing calon swarga pinten persen, sing calon neraka pinten persen Gusti? Temen iki dawuhe Gusti Allah, Pak. Kula mek nyarak mejo tok. Dam, nek anak turunmu tak total apa anane? Tak seleksi apa anane? Tak adili seadil-adile. Gak tak tambahi ganjarane, gak tak kurangi dosane tiap-tiap wong 1000 siji abot akeh ganjarane 999 akeh dosane. Berarti anak turun iku dam, nek tak seleksi apa anane tiap wong 1000 siji mlebu swarga 999 mlebu neraka. Gusti Allah sing ngendika. Mosok Gusti kok ngoten lah kok nek gak percaya timbangen. Bareng ditekak mau timbangan anak mau. Iya temenan Bu dadakan Bu. Mosok Pak Gopur kok ya sama total genya ibu-ibu akeh di waktu sing sampean gawe ngerasani tangga kali waktu gawe wiritan. Lho kok kok ngaku bapak-bapak akeh di duit ge mbangun masjid kali duit ge tuku rokok. Ngene iki lho. Kanjeng Nabi Muhammad semerap kanjeng Nabi anapa niku Nabi Adam selamput gak eling kanjeng Nabi napa niku sowan Gusti Allah. Gusti ana apa? Muhammad ana apa napa? Gusti jenengan nate janji ten kula Gusti. Muhammad ojo kuatir kabeh janjiku tak tepati. Wis gak kaken cerita Muhammad. Saltu to waswaktu safa. Apa njaluk apa? Sak penjalukmu tak turuti. Apa nulungi sama tulung ngono. Iki dawuh Gusti Allah lho, Pak. Ngene iki lah kata-kata loro sing dadosaken pedoman Kanjeng Nabi sak anane wong asal matine Islam bebas gak bakal mlebu neraka. Sing mlebu bakal ditokno. Gara-gara Gusti Allah kebarus ngendika sal tuto wasfa tu sapa. Sal tuto apa njaluk apa? Sak penjalukmu tak turuti. Kedawuh Gusti Allah lho. Wasfa tu sapa apa nulungi sapa tulung ngono. Tapi kabeh sandiwara ngeteni. Supaya kabeh sampeyan cek ngerti nek wong mlebu swarga aja ndel-ndelno mergo apike kelakuane. Nek diseleksi mesti sak akeh dosane. Tapi rata-rata tiyang mlebu swarga mergo napa? Siji dosane disepuro Gusti Allah. Siji. Sapa iso nyepuro dosane kak Gusti Allah? Loro, ditulungi Kanjeng Nabi. Anek ditulungi Kanjeng Nabi. Sapa wani mbantah Gusti Allah ngendika sak penjalukmu tak turuti. Hadirin sedaya kami mulya, Kanjeng Nabi barang diseradah ngoten. Kanjeng Nabi nuntut ten Gusti Allah, Gusti ana apa? Jenengan nek mboten badhe nulayani janji ten kula nggih Gusti. Janji apa Muhammad? Ayo nika ten Al-Qur'ane. Wala saufa yu'ti karabbuka fatardo. Cara jawane ngeten Pak, Muhammad kon bisa nang akhirat bakal takke peparing sampai atimu ridho. Ayo Gusti terus kula badhe nyangkei peparing sampai ati kula rido. Nuntut ta nggih. Aja kuatir Muhammad, kon bakal tak kei peparing sampai atimu rido. Matur kasuwun Gusti menawi ngoten. Kanjeng Nabi nuntut Gusti Allah sampai Gusti Allah ngendika ngeten cara singkat mawon. Wis Muhammad, wis ngene yo. Nek katempen ana menungso sing duwe dosa urusan karo Allah bebas perkara tak sepuro kabeh.
supaya atimu cek lega Muhammad tur kasuwun Gusti. Niki critane dawa Pak teng kitab Ihya sing kula waca ben esuk teng radio persadane. Pokoke sampean sapa sing gelem mongop cangkem njuk sepura, gelem ngakeh-ngakeh zikir la ilaha illallah bebas perkara. Tapi bebasnya dosa antara sampean kali Gusti Allah tok. Dosa macam loro lho Bu, habluminallah antara sampean kalian Allah, loro habluminanas antara sampean kali sampean. Ini urusan dosa antar menungso kali menungso, Gusti Allah enggak mau tahu, selesaikan sendiri. Tadi roto-roto mbenjing menungso melebun rokok, mboten urusan kalian Allah, mboten. Gusti Allah maha pengasih, maha penyayang, maha pengampun. Gak tego, gak kira tego, Gusti Allah bareng ngobong sama ten rokok. Gak kira mentolo, ulamun gak mentolo kok. Apa ngobong sampean senajan sama nakare gak kaya menungso. Gusti Allah gak kira tego. Tapi roto-roto kita kabeh mlebu neraka sebabe perkara napa? Urusan kalian tonggo ngrasani, tonggo misoi, tonggo gento duwike, tonggo nyolong peleme, tonggo demeni bojone. Pun kan nabi nuntut-nuntut sampai Gusti Allah ngendika ngeten. Nah niki perlu padha kali niki. Wis ngene Muhammad ya wis kumpul kabeh mulai Nabi Adam sampe dina kiamat. Aku tak ngewe bonus gara-gara awakmu nuntut aku terus-terusan. Matur kasuwun Gusti. Lah bonus niki Pak nggih Bu nggih, monggo kita titeni niki dawuhe Gusti Allah. Wis kumpul kabeh Gusti Allah ngendika ngeten, cara rapi saiki nggih. Ya bena Adam inni maridun fali malam tak udani. Cara Jawa ini ngeten, menungso. Aku biyen alam dunia loro menungso. Menungso kenapa waktu aku loro awakmu gak gelem nambani aku, nyambangi aku, bantu aku. Gusti Allah, jenengan pangerane sak jagat kok loro ta? Lho, tak sindir ngono gak ngerti. Mboten Gusti. Ngene lho karepku, lak ana ta tanggamu sing loro. Kere gak ndek apa-apa ngrasakno digawe tombo sing dipangan be gak ana. Menungso kena waktu ana tanggamu loro. Sing kiri gak ndek apa-apa, sing dipangan begak ana awakmu gak gelem marani, nyambangi, mbantu apa ta apa cek digawe tombo. Menungso temen upamane kon biyen jaman uripno alam donya gelem bantu tanggamu sing loro. Sing kiri gak ndek apa-apa, sapirake dosamu tak sepuro sedaya. Sapa iso nyepuro dosane gak Gusti Allah? Awakmu tak kaya bonus mlebu swarga tanpa diperiksa, tanpa disiksa, tanpa mlebu neraka. Titeni pun iki dawuhe Gusti Allah lho. Niki saranane sampean iso mlebu swarga gara-gara niki. Bu, nek enten wong loro, kiri mboten gadah napa-napa, temenan sampean parani, lan sampean tambani, aja ditarik apa-apa. Napane tambah sing loro, Mbah? Niki lho, Nak, sing geger cekot-cekot. Nang didolekno kapsul disuntik aja ditarik. Niku dawuhe Gusti Allah lho. Masyaallah nek ana wong lara nang kere gak ndek apa-apa. Susah setengah mati lho terus sampean gelem nambani. Sampean bebas kok gak ditarik napa-napa. Suwenenge setengah mati lincak-lincak gak karuan senenge. Jenengan saged praktekno niki janjine Gusti Allah benjing jenengan sapira kae dosane. No problem. Sapa iso nyepro dene sak Gusti Allah. Saman mlebu swarga engko bonus. Bonus ku persen mboten jagakno ibadahe utuh kali udu buntutan ya. Nuduh sak juta oleh duit sak triliun niku. Saman nggih ngoten. Saged nggih, Pak nggih. Niki sing dicekeli temenan kangge jenengan bagian wis juru rawat kuwi napa niki. Temenan nek ana wong lara nang kere gak ndek apa-apa nggih, aja ditarik. Ditarik-tarik aja larang-larang. Bilang perlu disangoni lah. Wis salah diobati disangoni. Mbah, ki apa iki lho, Mbah? Duit 50.000, engko ge tuku sego. Kae ge tuku jajan. Masyaallah nek jenengan gelem ibadah sampean niki termasuk niki inni maridun fali malam tak udani. Niki dawuhe Gusti Allah ten hadis kudusi. Niki kanjeng Nabi nuntut Gusti Allah. Lho. Pak Gopur kena apa tah? Kok kantik ngenteni kanjeng Nabi nuntut, kanjeng Nabi kok alate Gusti Allah.
Pak dokter ya alate Gusti Allah lho, Bu bidan alate Gusti Allah lho. Gusti Allah nggih apa-apa iki padha kena dititeni walan tajidali sunnatillah tabdila. Pak dokter alate Gusti Allah. Bu bidan alate Gusti Kanjeng Nabi ya alate Gusti Allah. Lho gek napa? Bu bidan alate Gusti Allah ana wong lara kanker tugase Pak dokter. Wong meteng tua gak iso ngleh tugase Bu bidan. Nek ana wong lho iku tugase Kanjeng Nabi. Pak kok pun mbok yo jlentreno saitik ngeten Pak nggih. Wis dadi tata cara ya. Pak dokter gelem nambani wong lara kanker nek gelem bayar. Ayo Pak dokter aku kena lara kanker aku tambah ana aku mau bayar kang urus. Nanti gawe wis. Bu bidan gelem nulungi sampeyan nalikane meteng tuwa petentang gak iso nglairno nek gelem bayar. Gak bayar gak ngurus, Kanjeng Nabi yo ngono. Kanjeng Nabi gelem nulungi sampeyan nek sampeyan gelem bayar. Gusti Allah kuwasa lho marasno sampeyan kabeh, tapi kenapa melalui Pak dokter? Gusti Allah kuwasa lho nulungi ibu-ibu, kenapa melalui Bu bidan? Gusti Allah kuwasa nulungi manungsa, kenapa melalui Kanjeng Nabi? Pak dokter gelem nulungi saman bayari, Bu bidan gelem nulungi saman bayari, Pak Kanjeng Nabi gelem nulungi saman bayari. Pak ngopun Pak dokter kalau sukani yotro, Bu bidan kayak duit gelem nulungi lo Kanjeng Nabi kalau sukani nopo, duit ndak mau. Kanjeng Nabi gelem nulungi saman, nek saman gelem ngake no moco sholawat. Pak ngotong tentang Qur'an Pak Bu weleh. Gusti Allah ngendiko. Nodong sampean supaya ngake nama cosolawat. Nah Gusti Allah ngendiko ngeten Al-Quran Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Gusti Allah lan para malaikat podo moco sholawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Gusti Allah moco sholawat. Malaikat moco sholawat. Oh nopo Gusti Allah kok ngendiko ngono. Gak tahu Gusti Allah ngendiko. Gusti Allah sembahyang gak tahu. Gusti Allah poso ya gak tahu. Lu dong terus ayat. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Menungso temenan sama rojo lali supaya ngake nomo co selamat marang Kanjeng Nabi. Cek sama dituhui Kanjeng Nabi siji yo nggih. Bu nek ana wong lara gak duwe dhuwit aja ditarik. Loro Gusti Allah ngendika ngenten, ya bena Adam ini jaiun cara jawane ngeten, menungso. Aku biyen kelaparan gak mangan pirang-pirang. Gusti Allah sampean kok kelaparan ta? Jeneng pangerane sak jagat kok kelaparan. Ngene lho menungso sing tak karepno, lak ana tetanggamu sing kere gak ndek apa-apa. Anake pirang-pirang gak iso ngemai mangan, kelongkongan pirang-pirang dino kaliren gak mangan. Menungso kena apa waktu ana tanggamu sing kere gak mangan pirang-pirang dina awakmu gak gelem moro mbantu beras 20 liter tak duit piro. Temen menungso kok awakmu biyen nalikane nok donya gelem bantu tanggamu sing kere gak ndek apa-apa kanggo dipangan sak pira akeh dosamu tak sepuro sedoyo. Sapa iso nyepro dosane gak Gusti Allah? Awakmu tak kek bonus mlebu swarga tanpa diperiksa, tanpa disiksa, tanpa mlebu neraka. Gusti Allah sing ngendika. Sing gawe sugih niku Gusti Allah lho, Pak. Sugih iku mboten pemberian, mboten wae, tapi titipan sementara. Buktine mati gak digawa. Sing kere nggih Gusti Allah. Wong sugih aja ngipi mlebu swargane gak ditulungi wong kere, lengkap kula hadise. Bu, nek ana wong kere, Pak nggih temenan, nek ana gak duwe nang diparani, disukani napa ta napa. Beras ta duwe. Masya Allah, nek sama gelem bantu wong kere, cukani beras duit sapi rakyat dosa saman di sepuro sedoyo. Sama naka bonus melebu swarga tanpa diperiksa, tanpa disiksa, tanpa melebu neraka. Hadiah tuh kok ngersaning Allah luru. Nomor telu Pak Ngopur, Gusti Allah ngendika ya bena Adam ini arin menungso, aku biyen nok donya gak duwe sandangan. Gusti Allah jenengan kok gak duwe sandangan ta nyang pangerane sak jagat kok gak duwe sandangan ngene lho menungsa ana tetanggamu sing kere gak ndek apa-apa sing dienggo gak ana
menungso kena apa mungkin gak gelem bantu, sarung-sarung siji, tak klambi siji, rewong sing kere gak diopo-opo. Temen menungso kon biyen gelem bantu sandangan ring tanggamu sing kere gak diopo-opo, sak pirake dosamu tak sepuro sedaya. Sapa iso nyepuro dosane Gusti Allah? Awakmu tak bonus mlebu swarga tanpa diperiksa, tanpa disiksa, tanpa mlebu neraka. Pak niki hasil ibadah lho. Malah sasarane ngeten nggih. Nek ana bocah cilik sek tingkat lho nopo niku wau nggih TP iki lah sek umur 7 taun 6 taun. Kelongkongan gak iso sekolah mergo gak iso tuku seragam. Niki sasaran. Pun tabu di kudung papat dole tukokno. Di pitik dol mau tukokno. Niki perintahe Kanjeng Nabi lo sampai nyolok moto. Tapi bunge balik mana terakhir jolera-nera moco sholawat nge. Sholawat nih digawe dungo mandi nih setengah mati. Nih sama pengen joyon dunyo nih. Senopone kau ojo leren-leren maca selawat dengan susunan kata-katane sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sapa sing kiri sapa tadi pegawe kamu-kamu kapangkate ojo leren-leren sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sing syuting sinar ijo gemerlapan tapi nek urusan rohani sing beling gak karuan tingkah polahe. Kulo niki entele ulisi dibitan narkoba nggih kulo niki lho Pak ayo kulo ayo pirang-pirang sing suruh sing natal lak kulo puak sing nakal-nakal puak nek suruh dibuak ning pondok lho nek anak nakal kena narkoba kena napa ditodong sing beling-beling males ibadah maca selawat dengan susunan kata-katane Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad gampang nggih. Sallallahu alaihi wasallam kanggo fit dunya khasanah supaya sampe njek gemah ripah loh jinawi urusan jasmanine sing gering-geringen gak waras-waras aja leren-leren sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Dadi nek buta napa-napa Pak nggih Bu nggih sama zikir Allah ben ping swidak 6 sama ndonga ya Allah muga-muga paring waras nakale anak kula nek anake nakal. Allah penting swidak tunduk. Ya Allah muka-muka bojo kula nurut kali kula nek bojone gak nurut. Allah penting swidak nem sampean ndonga. Ya Allah muka pari laris dodolan kula sing dodol bakso. Pun sing seneng ndonga Pak nggih bunge cek disenengi Gusti Allah. Luwih nemen sampean jalukane, luwih senenge Gusti Allah ten sampean. Nek sampean disenengi Gusti Allah, sukses donyane, sukses akhirate. Cek disenengi Gusti Allah aja leren-leren bengak-bengok njaluk ring Gusti Allah. Njaluk apa? Njaluk terasi nek njaluk ring Gusti Allah niku jenenge ya ibadah, pendekatan diri pada Allah. Dungane Allah ben ping swidak nem donga. Cek mandi urusan donya aja leren-leren sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Urusan rohanine Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina. Pun telu niki kula warisno dhateng jenengan sedaya urusane bangsa ibu-ibu sing tukang suntik cek mandi nyuntike lantaran napa niku nek dalu ndonga Allah niku wae. Ben ping swidak nem ndonga ya Allah muga-muga ingkang kula tambani waras sedaya. Allah muga-muga ya Allah terusno dewi gak usah pun sak jam. Kula ping ngomong sediluk sungkan, ngomong suwe sungkan. Dadi sak pengomare mali panjene ado-ado ditekakno keng Pondok Sunan Derajat nggih niki lah saestu Pak nggih bapak-bapak dokter nek pasien pinarak nggih tentang Pondok Sunan Derajat cek Semerap pondok paling tua di Indonesia Pondok Sunan Derajat sakniki dadi panggonane pemerintah nek pelatihan selalu ten Pondok Sunan Derajat kok pondoke wombo tanahe kabeh 140 hektar jejer kali pesarean. Niku satu-satunya peninggalan Wali Songo yang masih ada singgo faham ahlus sunnah wal jamaah. Niku Wali Songo sak anak turune Kanjeng Nabi niku. Kulo kata silsilahe Sunan Derajat putrane Sunan Ampel Surabaya. Sunan Derajat itu kakake bojone Sunan Giri. Hadirin sedaya ingkang minulya, nikulah sing saged kula critakno muga-muga manfaat kangge panjenengan sedaya. Menawi wonten kasare kirang saene kula namung nyuwun gunging pangapura kula sebagai wong tua
namung saged ndongakno dhateng panjenengan sedaya. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal tembrik sedaya dados keluarga ingkang gemah ripah loh jinawi. Gampang sandang pangani, seger kuarasan awake. Selamat dunia akhirate, disepuro kabeh dosane, gampang rezekine, adoh belaine, akeh duwike. Rukun kali tonggo kiwa tengene, subur kabeh tandurane, lungo kabeh penyakite, rukun kabeh anak-anake. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal tembriki benjing gruduk-gruduk bareng-bareng mlebu swarga sedaya. Sekap semanten napa ingkang kula critakno muga-muga manfaati kangge panjenengan sedaya. Menawi wonten kasare kirang saene kula namung nyuwun gunging pakulo. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.